Halo kawan, iki Jemitri Dempok alias Gepeng. Iki kawite gede tenan. Iki yo cok dibacuki wite, anduk teng brendol. Nek wite ora bacuki ora teng brendol. Maksude wohe iki bek padha cilik-cilik wohe. Bek kok ngene iki yo gek campurno sing gede. Wohe nek cilik-cilik yo jarene regane apik. Per biji ora per kilo, nek sing gede kiloan. Regane yo lumayan. Ora larang bet ya ora murah bet. Ya sing penting tiap hari ana kemasukan nek wis mulai panen. Manene rada akeh ya oleh akeh, nek manene sethithik oleh ya saiki. Iki buah Jemitri Gepengang alias Dempoang. Kaya ngene iki buahe. Gimana kawan-kawan, sahabat buah Jemitri dan sahabat tani wilayah Purworejo bener. Terima kasih kawan. Terima kasih kawan.